sumangawur-awur-wurahan dengarane ngajure gong maguru gongso tetek kaya butula ora panjrite turangga esti rekatak ning kang dwaja ora katak ning kang dwaja lelayu kitir ora katak ning kang dwaja lelayu tipit gong manut dawuh bapak kowe karo aku kudu njaga katentreman Karang Kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak sajake mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa terus ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur iki ana sing jagani awake dhewe sapa Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ning aja ngantek dhewe ora ketok nyambut gawe terus pethoke nek kira-kira Kurawa Mbanda kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka yo reng perang ora reng perang wis siap-siap kok ya Sang Ugaman wis nggawa glati pramuka duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa rawir-rawir antas malang-malang diputung ayo reng kowe sik tuwa dhisik oke tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku pokoke alukon aku ning lekas dongeng enthek-enthek si tamungga maten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa ora sopan karo piyayi Petruk sampeyan mriki butuh napa belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar para nyata. Kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep
anak Semar wedi karo Kurawa. Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku. Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Lak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Ya. Sikat, Tru. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosane. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi kali sampean. Mangmeng kalbu bagus. Terus ya.
garing dasar kepara nyata awake ming sak biting majone peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna ayo ora gelem mulungke Semar Karangabang Karangedembel piye Karangabang Karangedembel wani mungsun nala gareng tinjung akhirat nyawamu Geleleng ora kowe kok geleleng Reng ayo anak buahe Bruce Lee kok sapa anak buahe Bruce Lee Bruce Lee iki bakul apa Bruce bakul apa canek menangan aku nek wis ngamuk oh aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok Gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah ira kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Lek nantang kemunggahan kowe lek nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasah jireh. Petruk wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Ming paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Der. Kok nglekar le. Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngedemel iki kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora nek.
Rene. Ora ana bandem watu. Iya. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omongi. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Utek aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek wis ngene iki rame mangan wonge kelakoni tak omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karangkajembel iki ora duwe salah ora diluput karo Negara Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karangkajembel dikaturke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi Gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Sengkune Dalem, Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono Nggih. karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus sekali, ngono wis. Bebek atus sekali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu wae. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati yang ratu, gong binatara kok nenggalan nyanyi bebek adus kali sak awake dhewe. Leren mboten? Bebek
Aduh. Bepate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Bepate sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara niku mbasa kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Amun kaya ngoten ta Bepate? Bebek. Oh, mancan kandhan-kandhane ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak mental cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Pate. Semareka den prayitna semuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Petro dalem Pak. Parang kadempel wis padhang, nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nggih, Pak. Long indriya mangu mangungkung ganduhan remang lerlena tanpa kandhen yen tan uso hamangku sandya utama
Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Prakuta. Wonten dawuh sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi nyaket ning Datri ya Projeng Mandura. Oh, Gunawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwuning Mandura. Tumunten sak mangke kula cemadung dawuh. Badhe wonten paridamel menapa diweji? Kakang Prakuta, wonten timbalan. Jroning kedaton Mandura, isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih. Inggih. Mula ora ana ingkang dak caketake bisawane kejaba mung Kakang Patih Prakuta kepareng paduka miji dhateng abdipun Prakuta. Ngene. Tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binangging Karna. Nalika semana panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel, wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badranaya muni bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Wontene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa? Panjenengan ingsun durung bisa ndungkap. Tumrap Yai Prabu Ndarawati nganti lampun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedatoning Mandura. Lah, menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kiai Semar anggenipun badhe gadah damel bangun jiwa menika mlampah inggih sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng Kakang abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku, tumunten sakmangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Prakuta, kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadah damel bangun jiwa meniki saking paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Lho la iya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho sik. Ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalendra. Sak jagat Pramudita ingkang sinebut Tiyang Agung ki mung siji, Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik, Semar kuwi ming Panakawan. Ing mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Tiyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widekake apa wigatine? Ora kok piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendak gunaning jalma. Ngendak gunaning sak padha-padha menika mboten sae. Lho mampun lho diweji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan menika mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging batos menika Dewa Ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sakmangke Pandhawa menika dados tiyang kalukeng rat Jayeng Bawana. Sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raket kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalendra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Sampun malih wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Menika teges Pandhawa menika dimbong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat, mantasaning titah, unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangkene piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila
Tiyang gesang wonten ing alam padang nika aja sok ngembe blegeri ala ning janjane menika. Nika ya iso duwe pethingan dewi-dewi menika saged. Ora usah dadak mejang mulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Jaya Prabu Ndrawati, kadang-kadang para Pandhawa wis prapta ning Karang Kadempel, nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar, ning yang Semar sowan ana negara Mandura. Merga derajate Baladewa kuwi yang ditanding karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Pragoto. Rekat lampahing rata tanpa ndara prateng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaruswanipun kira Petruk kantong boling ing dumrajak tanpa apa ngatos kagiat kang samya mulat. Baladewa stiti nenggalani ora pamuk pamuknya tigang bala ngeling ana Sang Hyang Budhawaka lho iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa ralat pangestuku tamanana. Nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sumangga Pangabodran Damar Sasi Praptapun negara Mandura. Petruk gage matura. Purwa madilan wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nengga rawuhipun Sri Nata Agung ing Ndrawati. Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kalian Petruk, Petruk, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndrawati, 2 Nalendra Mandura. Mila sowan kula sanipun Sunan Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukalaning penggalih dinten sakmangke sareng sak lampah kula tedhak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula ngenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Mila ing sak menika diwaji cekap semanten atur kula mugi parenga enggalih paring dawuh samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Petruk, dalem. Sadurunge aku prapta ning Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kanthi Pertitis, nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan iki gemathok,
Yen ana keterangan ingkang terwaca tak tampa aku bakal prapta ning Karangkadempel. Nanging yen ora ana keterangan iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunana Windanana aku ora bakal tekan Karangkadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Sraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggaken Sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan mboten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek Sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, Sinuwun Prabu Ndrawati rawuh mriku niku gampil mengkerak panjenengan priksa piyambak. Meniku panjenengan priksa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa ni janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula Kang Soko kuwi wis tak tetepake iki mampu lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguta. Nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan iki gumathok, aku ora bakal tekan Karangkadempel. Oh nggih mboten apa-apa, mboten apa-apa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten apa-apa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan ora gelem kok dipaksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur Bapak, dasar ana alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karangkadempel niku perkarane napa kula tak matur Bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit, tambahi pangestu, kula tak wangsul teng Karangkadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo Bapak nek Sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karangkadempel. Baliya dina iki kowe, Truk. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur Diwaji. Ya Praguta piye? Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Lho, gelo piye? Kula suwita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula suwita tiyang agung, kula suwita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ing mboten nate mengeng dhateng angger-anggering kautaman lan mboten nate tumindak ing mboten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Kusira gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjuk atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karangkadempel. Nek kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karangkadempel taunana windanana. Aku ora bakal tekan Karangkadempel. Lho, mangke rumin to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu, mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikani sing kaya ngoten Diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karangkadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi?
Nek ditanding karo Panakawan gene momong sampeyan teng Widara kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh ten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah lah kok ngilang-ilangke lho dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Dewa Bathara jagat pangestunggur. Wah, Pragoto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhaning Semar Badrana ya, Pragoto. Wonten dawuh. Titian kowe iki ae Puspa Denta cawesna nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Kaya Pragoto. Gumun lho. Kancaku semene iki jebul ana sing petruk. Sapa e? Bayangno. Nek dititik iki awake dhewe metruk iki ora ya pirang-pirang puluh taun to. Ha to. Melu aku ya wis taun pira. Jebul iki saiki aku lagi iso do niteni nek tembang-tembang iki den do hafal. Tembang apa to? Ya tembang gedhe ya do hafal. Masa tembang-tembang sing nganggo bawa lan sak pitulune ya mesti do hafal. Ming sak mbira luka. Wingi dolan endi? Neng kembira kuwi ana sing ora hafal. Ha piye? Sesuk pateni wae. Aja. Kunjuk dipateni ora. Ngising-sing rombongane. Alar mateni pinek mateni ya ketara engko kenangan polisi kecekel aku ora. Padha aku aja sok ngono kuwi ah. Wis man. Kuwi kepinterane dhewe-dhewe, SDM-e dhewe-dhewe. Ha ya wong jeneng ngetutke sepron-sprene kok ya ora hafal. Neng biro luka kok ya ora hafal. Ha nek urung tau ndono tenan. Pokoknya hafal. Urung tau neng biro luka ya tembangnya ya ora bakal hafal. Ha iya. Ya. Mumpung kowe teka, Bagong teka. Aku nek ngomong dhewe gojek karo kanca-kanca iki nek kaya ora ana pasangane omong-omongan ki rasane kaya godhang. Bener, kare ngopo terus ngejak apa? Isih akeh sore mau panyuwunan sing durung diaturake. Kaya ta ana sing nyuwun uler kambang. Uler kambang? Sineman uler kambang cengkok ngayoja sing nyekar Mbak Ayu saking Mbah Widodo Ndonorejo Pacitan. Mbah Negul udu. Duma Igul saka Pacitan kok Mbah Negul ora. Udu. Kaitan kilometer 26. Oh iya. Diunekke. Ya. Diaturke. Sing nyekar sapa? Mbak Ayu. Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ayo gawe wis. Wingi udu. Undur wingi ora. Monggo. Nek ora kanthi kan nyono-nyono kok nonyon. Ora kanthi kan nyono-nyono. Mas Solikin le Gembira Loka mau aku entuk WhatsApp saka New York. Iya. Nek Piyai kono we ngrungokke Mas Solikin iso kepingkel-pingkel. Londo wae udu Piyai Indonesia sing lenggah ning kono. Wah, ya lumayan ya sapa ngerti sok kowe diundang ning New York kan. Dhewe. Heeh. Kok dhewe engko ora ilang ning airport. Tingak ora ngerti bahasane. Mau kemana? Mau Gembira Loka ayo. Ayo wis malah ora iso ana pesawate. Heeh. Ki mau jenenge uler kambang cengkok Ngayogyakarta. Ya. Sing disuwun pancen Mbak Ayu Purwalestari. Ya, genti neh, Gong. Ayo genti sapa terus? Ya kowe sithik wektune sira rada kobet. Kowe nembang sing kepenak, sing gumyak. Mbak Orisa urung nyekar kit mau. Iya ta? Iya. Takone nyekar ya, terus? Iya. Nembang. Mbak Orisa iki nomor pira? Sing nomor 2 saka awake dhewe sing kemulan Lendang Biru. Lendang Biru. Heeh. Wah, iki kan mau do ngapa-ngapa e. Rasa kon ngapa-ngapa wae sesuk kon ngombahi seragam. Ya aja. Ya aja kok kon ngombahi seragam ora. Iki lagi hamil muda ndak. Ora. Wah to? Heeh. Lagi meteng lho. Ya wis ora apa-apa karang ya goleke
maem bapakne. Ha iya. Ngaturke apa? Ngaturke apa, Mbak Urisa? Klasik kena, modern kena. Gumiak napa? Nggih, sing rada gumiak. Ya. Napa nggih, Pak? Hmm? Napa nggih? Manut terserah kowe. Apa? Gelang kalung mawon, Pak. Gelang kalung. Kalau repi mangan daging, anake lanang terus. Oh iya. Weh, iki ora omong guyon iki serius. Oh, anakku telu iki wedok, anu barep wedok. Terus pengen anak lanang aku. Bojoku tak kon mangan daging. Wis pokoke sak daging-daginge, daging salmon terutama. Waduh, daging salmon ki larange ra jamak-jamake. Ayo piye carane nyelengi lan ora. Bapakne rasa mangan daging, sing mangan daging mbokne men anake lanang. Oh, daging salmon. Salmon ki apa, Gong? Salmon ki anak gajah apa ya? Wer. Salmon ki iwak kali ning anane ning luar negeri kono jenenge salmon. Daginge wernane kaya jeruk kae, pink ngono kae salmon. Oh, aku ya ora ngerti kok. Ha iya. Kuwi manganku engko iso lanang. Tur iso dititik anak lanang wedok iso dititik. Titikane nek mbokne le dandan ayu, heeh, kuwi anake genah lanang. Oh. Nek mbokne iki nyemumuk kae. Adus ra tau, dandan ra tau nang omah mek nganggo wandroke suwek nggon geger ngono kae. Kae genah nek wedok. Oh, ngono kuwi walikan ya, Gong. Walikan. Oh, iya ta. Nek dandan ayu kok senengane nganggo klambi. Lah genah anake banci. Ha iya. Ora. Mangga, ya. Ya ora apa-apa wis gawe menyang kono. Ngapa to, Gong? Ana sinden sing serang iso ngampet tenan to. Ayo ademe kaya ngene wis kono. Pun ngampet wae. Arep pipis kok. Wah, lah loro. Dianane. Heeh. Aku soalé ngono kuwi ora tak penging, Truk. Mergane kuwi ana unsur sambung rapete karo kesehatan. Weh. Apa tenan iki? Gedhok suweke geblek. Lah iya. Ya ora urung kangsen atine wis. Sesuk iki nek ngejak ngono kuwi kangsen. Malu roji. Oh iya. Latine kancane kompak. Gedhok asale wis tembang suwe kuwi ya, Gong. Aja ngecer tembang suwe. Aku paling sengit nek ana wong ngece. Kuwi tembang kuno, tembang suwe ngono kuwi mangkel nang ati, Truk. Sebagai wong seni nek dunake ngono kuwi rasane ning ati ki sok maclekit ngono. Kowe aja ngecer gedhok. Lho. Tembang apa-apa iki asale saka gedhok. Ya ora. Nggak kamong. Wis takono kowe. Saiki nembang apa? Engko rak ming nyambunge tekan gedhok. Kok iso? Wah, domong. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang. Biyen tak openi ning saiki ana ngendi? Gedhok. Ada. Asale saka tela Sri Uning Mustika Tuban kadung tresna lan supaya mati rene-rene bebarengan ada kabeh gedhok. Oh ya padake wis tembang apa nek tembang cara mbiyen utawa tembang saiki podang kuning kae ya saka gedhok apa-apa iki saka gedhok kok domong ngene ta kowe nuledolaku tama sinom rene-rene bebarengan ada. Oh iya. Enak apa wong urip ning alam donya rene-rene bebarengan ada. Kok kabeh ngono to? Iyo kanca neng kisih gembira arep-arep banyune segara rene-rene bebarengan ada. Oh iya. Mas aja dipleroki Mas aja dipoyoki rene-rene bebarengan
Kabeh iki saka gethuk aja ngece gethuk. Mula Bu Maryam dodol gethuk. Mergane apa-apa saka gethuk. Lagu modern ya saka gethuk. Saka gethuk. Ade, aku anake sapa? Rene-rene bebarengan. Oh iya ya, apa-apa. Apa-apa kok dadi ngono ya? Edan lagu-lagu dangdut saiki ya saka gethuk. Saka gethuk damange ngel kowe. Neng dalan anyar kowe karo sapa? Rene-rene bebarengan. Aku mek iso ning gathuk-gathuke kok Bang. Bengawan Solo gathuk. Kabeh saka kuwi ta? Ambar-ambar pisang, pisangku belum masak. Sore-sore padang bulan. Aku sesuk terus ngawur apa-apa gethak-gethuk mesti lambene bakok sing kepas-kepaske ora senengane. Pelo grumune ya rengkung. Pelo grumune adunake ya. Karo nyuwun ngapura para penonton via streaming ya, Tru. Sing dikabarke sore mau Palimban tembus 11.000 penonton seluruh dunia. Luar biasa. Seneng aku kok. Heeh. Terus ana sing akeh sing do kirim WA lumantar aku nyuwun lagu nek ora iso tak waca, sato ora iso tak aturake nyuwun gunging samudra pangasami liya dina tak turuti. Ngono ya, Gong. Heeh. Soale ya kahanan tro, aku kadang kala ya iso mbuka HP, ora iso mbalesi, ora iso maca. Ya mung ngerti nek ana WA. Meranos mubang wangarono katinetraning uga rapuh sataning kokila rengkanikara sagatar kene dungane engkong ler wuwusing dene panca papatoken ayam mono Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapting Karang Kadempel. Ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo, Semar. Aku go prapta ning Karang Kadempel. Petruk ing suwana negara Mandura tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ing nuwun sewu mboten nampa kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dhewe nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun. Monggo nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta. Menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati.
Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Nata Ndarawati mesti melu katut. Tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa, kawula ya ngrasake luwih-luwih. Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi? Mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kodrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula emutaken. Mengkono Kakang Semar nggih supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Niat tangening kalangguan klar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripurna mbal wacana ingkang setumyup saking dirgantun kiwah pikulun Jatimurti akarya kagiat Kelurahan Semar Badranaya wae. Den mrayitna semoriris seka balik titiyani gandayani Kakang Ismayaku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apan kepara nyata aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat mbangun jiwa. Apa to tegese mbangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya
kabeh padha percaya marang Semar, Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru. Guru kok sik to? Kowe iki nek ndek pangkat, kowe iki nek nggih derajat aja kebangeten. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat. Ya kalawan Gusti Ingkang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Merga kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa. Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing aja-ajai para titah. Ing aja-ajai para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawur-gawar-ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputaning Ismaya. Iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani. Ning merga nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun Manik Maya malah cedhak unyang Madyapada. Lho iki Iwang Pikulun Jatimudi kok malah melu cedhak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Pan ya Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta, Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sakarang kadempel saperangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata-tata Ndara. Madong dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyaana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manik Maya mau merga saka pamothaing Betari Durga mangsa borong permoni ketapna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya aku tak bali marang kayiwangan Pandya Betari Durga. Wah. Jaramaya wonten dawuh. Mindho gawe ndadak sambat tekan kayiwangan. Tinemune Wang Pikulun Bathara Guru ora bisa ngalahake marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayane Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning
gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampyaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestakaken dawuh. Maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Apa? Heeh. Ayo, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ah. 20 ora. Kowe ngentut to? Hoe ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko le. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula to ngapa? Nulis apa to apa? Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok terus. Perhatian. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyar banget. Lah ngopo? Buyar wae. Wes, Truk. Siraku buyar lan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Truk. Hoi! Wah, apa carane? Wah! Den, ketiwasan to, Ro? Piye, Petruk? Bener ngendikane Bapak. Nek Karang Kadempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah ning mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metruk. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling yo nak. Elingo Cah Bagus. Iki masmu. Iki masmu Petruk, Gong. Iki kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripondara. Wah, eneng sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah, edan ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe?
Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Le, mari ora le. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar to nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti wis turu. Oh. Oh to. Kok apake mawon? Pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo. Ya dhewe ora temandang ndoro-ndoro ketemu demit-demit kok malah cilaka engko. Ayo. Putus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Terus? Aku ketemu dong tak kabari ya. Apane? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Jadi ngetke. Ngetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal mikir. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke kok, Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Oh. Ana. Nembruki ora. Wus. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndelok. Kaya ngapa wae. Ora tak dipet mripate iki. Cilaka ngono. Kudu ora weruh demite pokoke.
Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet-slamet saka Gusti. Mutar mata wis nyandungi apa Kang? Mbak medani-medani apa ora nek durga kowe? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe ya. Udus. Napa bayangane gede. Kaget aku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh Yuwana ngrusui wong ngomong cokot sisan madimplak Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Matok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanane esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet mung ditiliki kok ora entuk wis mari apa urung mung ditiliki Teguh Yuwana slamet tak gawake jero barang mani lek kok ora entuk Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngapa, Kang? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Diantro asli. Kowe anu medani sing tak buka matur. Wow. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Wah. Apa? Agene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut. Ngendi-endi ana anak iki lagi ditinggal. Oh, anake digawa siji. Apa iya? Arep ora wae? Eng ing. Bagong caitan ora senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora.
tegayane slamet-slamet srasaning Gusti. Reng arep wisuh ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diathongke. Tangine apa e? Wah, badhot Bagong ora. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu aja takon dosa kecek ndasmu gaglak wah wah rasa dadak cangcingcung rasa dadak werna-werna bali ora balamu jak bali kabeh bergasaan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mbata Baturetna kene ganggu gawe konangan aku mbala geni nyuwun pamit bali. Somadangi jagatuk mungup-mungup sapucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara ya slamet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati mila kula nyuwun pangapunten mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon mbok menawa Gusti keparengaken sang benjang saged pinanggih malih Ndara.